Ning kowe iso melu olahraga. Olahraga. Ya melu olahraga werna senam barang kuwi. Senam iki kadang-kadang melu. Oh, apa lho ora ewoh banget nek kaya kowe. Ewoh iki piye? Awakmu lho. Awake ngopo? Pemane mumbul-mumbul apa ora plok-plok-plok ngono. Maksudnya? Awak geden iki lho. Sing plok-plok apane? Lah ya mesti ana sing sebagian badan iki sing kira-kira nglembereh ngono malah. Nomblere. Kowe iki sepatune sing meni plok-plok iki kudu liya-liyane. Dek anu kae sepatu to kae. Sepatu meh Wah. apane? Ha kok sepatu kok nang dhuwur. Ajane iki sing weruh ki apane to? Aku nonton nggon nganu nang storymu kok kae sing muni kok dhuwur. Kaya krungon-krunganan menika wis rasa padu. Iya. Saiki nang Jombor. Heeh. Jombor ngendi? Bandung. Jetis, heeh. Jetis Bandungan nggih. Ya. Nggih menika memperingati Iki sedekah dusun. sedekah dusun mboten Heeh. memperingati Yang kira sepatus karo ambal warso kamardikan Oh, ingin nggih. kaping 80. kemerdekaan Heeh. karo Sedekah sedekah dusun. bumi utawa bersih desa nggih. Kok kan derek ndedonga kagem masyarakat Jombor sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih. Lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi sedaya masyarakat mugi sedaya mugi sedaya masyarakate tansah guyub rukun. Nah, Ayem toto titit tentrem, gemah ripah loh Cinawi. Amin, amin. Amin Allahumma amin. Menika pun kuwi dongane kaya ngono kuwi nok. Lah Kuwi sing napa? paling pokok apa meneh iki aku kelawan kowe dadi seorang seniman seniwati yang paling tidak aku karo kowe iki menjadi suatu pendingin dalam keadaan apapun di Indonesia ini yang sedang sakit seumpamanya. Nggih, sakniki. Iki awak dhewe kudu memberikan pendingin sawetara. Ayo didemke atine masyarakat, sing paling penting kerukunan kudu dijaga bebarengan, nggih. Niku leres Aja soalé gampang terprovokasi karo Nggih. kahanan-kahanan sing dimuat nang sosmed saiki nok gegirisi tenan. Lah nggih sakniki yo nek jane nek dipikir nganu nggih napa nggih demo itu memang perlu tapi jangan anarkis ngono Iya, dadine iya. yo aja ngrusaki barang-barang ngono maneman. Ya, sing paling pokok ngene nok. Dadi sebetulnya ini lho, wong urip iki mula ya ngopo kok kudu ngerti karo budaya, ngopo kok kudu ngerti karo agama, ya ta? Nggih. Dengan budaya hidup kita akan menjadi indah. Ah, nggih. Dengan agama hidup kita akan menjadi terarah. Ya ta? Betul. Loro-lorone iki kudu manunggal dadi siji. Lah nggih. Nah iki kanthi warga kene gelar budaya iki supaya hidupnya indah dan ora lali karo ibadah karo agama supaya hidupnya terarah. Iki nok ngatur Amin. tembangan iki mergo Mas Yanto Deh saka Sentolo, Nggih. penggemarmu ya kepareng manteng lu saka dalem kono. Nggih menika dipun streaming 2 channel ya. Iya, 2 channel. Channel sing satu apa mau asmane aku ora patek cetha e. Apa Mas, mbah aku ya urung dikasih tahu. Heeh. Njur iki saka Pak Simoban menika RT 3 RW 14 Prambanan sukses kagem menjadipun Pak Tatin. Baru ulang tahun barang kowe ya nok. Nggih. Jan. Wis Kan- mundak umur mulai kemayu ki disuda. Ya justru nek tuwa iki tambah kemayu. Saya tua ki Mas saya tumungkel kok Mas saya Lah ya kemayu. maksudnya iki kemayu iki anu malah harus merawat diri. Heeh. Ngono lho ben ora ketok Bener. tuwa iki piye tetep umure Nadianto wis dewasa. Heeh. Tapi yo penampilannya nek iso yo sing marak aja kok sing tuwa. Sing marake wong ki memikat ngono lho. Ha wingi aku wis tuwa tak cukur kumise kok kowe mah kokeang swara. Lah ya, nek dalange dicukur kumise malah kaya anoman kok wingi. Dadine iki. Kuwi kok nek aku kethek meneh kuwi. Lah nyata lho nek jenengan nek tau delok film nang nggon TV-TV kae, nek sing jenenge anoman kan kenene ra ono brengose dadi malah kaya Kowe ora genah kowe. Kowe nek maca WA-ne lho. WA-ne Mbak jeneng. Agi. Lho. Aduh, jangan dicukur kumisnya deh. Jangan dicukur toh? Iki aku maklak muni, aduh, jangan dicukur kumis. Ah, jangan dicukur lagi lho. Maksudnya Iki karepe iki men sakmen iki wae. Oh, aja itu. Ora entuk didawakake lho. Oh, Malah no. mendukung. Ya kan wong ki senenge dhewe-dhewe ibu-ibu kuwi ana sing seneng bapak-bapak berkumis, ana sing seneng sing ora berkumis ngono. Nek kaya aku ora seneng sing berkumis kok.
Ah iya karang ya kowe wonge kok ngono aku mison ya malah biblak-biblak ora karuan. Ayo nak ngatur ketembangan nak. Nggih, niki lagune napa? Kok malah tekan kono-kono. Iki kowe ngatur ketembangan sing kae nok nganggo bawa kae lho. Sing jaman cok karo Pak Seno. Rina sese ngono kae. Arep ngece. Kok ngece? Aku iki anggere muni kowe nembang ngono iso tak setel bola-bali lho. Jane tatin ki nggon opone to iki sing anu ki aku tak titeni kok. Mengko tak tibake langgam apa sak karepmu wis to. Kan mawon nggih, kula tak nyuwun pelok barang nggih. Waduh, pelok barang. Nggih. Oh iya wis. Nyuwun kelinci ucul nggih. Oke. Arep kelinci ucul. Wis digarap karo kanca-kanca. Kelinci ucul dibawani lho, Nak. Nggih, siap. Niki enten wiyagane sing anyar ta? Anyar-anyar. Endi? Ana ora? Yagane anyar. Ya go lawas kabeh. Lawas ning ora tau ketoki, ora tau weruh. Sapa? Sing ndi? Ning rebab. Sing rebab kuwi biasane kuwi. Kuwi sak SD lho ora main-main. Kok cek SD piye? Heeh, sing disenengi. Tak kira ki sakmono kok SD. Ora ngentekke sekolahan. Kuwi anake sing bonang ora main-main. Loh, kok malah Oh, anak mantu. Anak mantu ya. Oh, ngono. Ah kok malah tuwa anake kan. Ha wong kuwi sing rebab ki meksa anake kae kok. Walah, ra ya. Kok ya jek kaya jaman biyen ya. Agem bawa menika? Heeh. Aduh kelinci kucul. Ngidul tepung gelang mongko cele tepung gelang mung kecelik. Iya. Saiba bunga rasa kelinci ucul. Sik nadaku kok rapas ya, Mas? Oh, Mas. Sing rapas ki gambangnya apa wonge? Apa dalange sing rapas? Aku cok merem wae pas kok. Ngapa nembang merem? Ayo ke nada kuwi ora. Menika sampun bawanipun nggih. Ya, yuk langgame nak.
enak nak. Iya. Sembah nuwun nggih. Nok Tatin. Iki panjenengan ora dhewe lho.